jenggleng setuju mboten? Setuju to Pak. Kula nek namung jenggleng piyambak nggih mboten benak to Pak. Niki kula napa nderek dawuh Pak Camat kala wau wakil. Nek wakil niku awak karo sikil. Awak karo sikil nggih. Ning komputer ten mriku niki diparingi saking duka sinten niki kan ngaturke jenengan. Waduh wangi. Kok sapa-sapa ngamplopi niku pripun niki lho. Ayo Keti. Apa jenenge diacarani Mbak Elisa? Wah, saiki agek viral. Mayang-mayang Mbak Elisa, mayang-mayang Mbak Elisa. Nggih, kena kanggo contoh biyen sadurunge dadi piyai kondang ya ngrekoso, ya sekolah raga dhewe. Mong ora sithik ragate melu kono. Ora gampang kena panggoda, ora gampang kena pengaruh. Bukti nyatane ya sukses kuwi kena kanggo contoh. Wong sadurunge Mbak Elisa ki ndekake Swargi Kisana Nugroho ki ya melu aku biyen. Biyen ngrungono kuwi biyen. Malah biyen isih cilingkusan kae. Tilang kae. Nek linggo nang kene iki biyen. Sapa ya Elisa? Kok malah jangkar Mbak Elisa? Saiki wis dadi piyai sukses ki ora mokal pancen gedhe priatine lah ya. Wilujeng dalu Mbak Elisa. Jeng ngaturaken wilujeng dalu. Nggih, dos pundi kabare? Nggih, sae Mas Petro, Pak Kareng, Pak Bagong. Niki kula boleh jumeneng napa? Monggo kula aturi jumeneng, monggo. Kula ajrih mengke sik wingking mboten saged ningali. Nggih, mboten napa-napa, monggo. Ngapunten nggih. Mboten napa-napa. Leres napa-napa. menika ingkang dipun aturaken Mas Pak Petro menika. Riyen kula nderekaken beliau sebelum nderek Pak Seno niku yang bayari S2 saya, magister saya niku yang nderekke Pak Wisnu niki. Ah kok njur bloko suto blakotang nang. Blakotang terus terang niku tak lumpukke mboko 200.000. Ning ngenteni ngantek jam 7 esuk. Ngenteni nyadong Pak Wisnu. Ning ya iso dadi S2 kok, Pak. Lah nggih alhamdulillah kok ya kelingan ngono lho. Kok kelingan banget aku enggak lupa. Lah mbiyen ki bayare melaku ki pira mbiyen? 200. 200. Tenan niku zaman semono saiki wis ana undak-undakane durung, Mbak. Mau durung ya berarti aja. Pak Imam iki urusan-urusan rombongan kan bukan saya. Kadang yang mengurusi sendiri sekarang. Nek biyen jenengan sing nyaosi aku, nek saiki kan wis ana sing ngurusi dhewe, rombongan iki ya ana sing ngurusi dhewe. Wis beda karo biyen sakniki Mbak Elisa. Nek manajemennya nggih dalang, sik napa-napa sik bagi-bagi nggih dalang. Biyen dalang piye? Dekuh nek dalange rung bedang, urung bayaran, durung nun. Kaya kelingan iki lho. Wah, banget kelingan banget niku. Nggih, sepak terjang zaman rumiyin. Nggih niki diparingi jawan iki dudu apa jenenge dudu bencana niki. Apa jenenge udan berkah. Udan berkah. Pancen sing dintenteni niku udan mriki niku. Nggih, leres. Nggih. Menika saged dados mugi-mugi dados dedonganipun pangajeng-ajengipun sedaya dingge napa jenenge tetanduran mugi-mugi subur. Amin. Paringi tetanen ingkang sae. Mugi-mugi napa mawon pedamelanipun panjenengan sedanten wonten Wonoboyo menika paringi lancar rejeki. Amin. Saged pinanggih malih. Nggih. Menika remen kula sampun kaping 3. Oh, ping 3 niki nggih, Mbak. Nggih, syukur. Kok nggih mboten bosen-bosen Pak Trimo niku. Ah ya nek karepe Mbak Trimo ki bayare kon padha karo biyen ngono. Lah nggih to. Lah kula nggih matur wae sakmenika bensin pun mindhah. Ngandel apa ora? Kuwi rungokke kuwi. Tapi wau pun rembugan kula wonten transit ngene Pak Budi niki wau. Nggih. Mbak Elisa benjang taun ngajeng mbok menawi saged mriki malih panjenengan tapi ndalang siang. Oh, alah ngono kuwi to. Ngaten. Niku Mbah Trimo saking krentek atinipun. Ning ya kuwi nek iki Mbak Elisa iki arep Piyayi Putri nek mayang ya regane ya dhuwur.
Aja dipadha karo dalang awan si Guntara. Nek nggih mboten kados panjenengan wau sampun ngendika, kula wonten mriki kados sedulur. Nggih, nggih. Sedulur pun kaping 3 benjang nek sios malih wonten mriki nggih pun kaping 50. Amin, amin, amin nggih. Kula remen wong yo nggih bintang tamune yo ora ganti-ganti, Ora dalange yo ora ganti-ganti. ganti. Ora ganti-ganti. Wiwit taun 8 niku saking Bapak Hadi Sugito. Terus Mandhape nggih panjenengan Nggih, ingkang nggih. mriki pun Nggih. langganane pun Langganan. puluhan taun. Berarti pun sederek boten saged ngarani. Ning ya ora ngarani ya mbok eling Pak, bensine mundhak tur sesuk arep ana gawe. Dadine ya butuh modal. ngandel apa ora? Krungu apa ora, Mbah? Niku ajeng nyupetke Pak, butuh modal. Wis supet kok ya. Iki nganu apa jenenge tasakuran. Nah niki Tasakuran nggih merga riyen niku kula tak crita sedelo nggih. Nggih. Riyen niku supete anak kula si Gading niki. Niku bocahe ya ana. Niku sing ngajeng mayang nak Suwargi Kisena. Nggih. Terus Covid nika terus Suwargi nggih pripun nggih boten diparingi panjang umur, ditimbali sowan wonten ngayunan padha. Nah terus benjang sing lajengake putrane. Dadi nika pun supit kayak Covid nika niki sesuk nglumari nadar. Ha nek supit sakniki bonge gila. Mergane wis diwu-diwu dalah wis brengosen. Oh berarti pun 3 tahun nggih. Nggih, sekitar 3 tahun niku nggih. Nggih, mulane kok wis tekan kene mongko rong supet ngono ora persiapan po piye jebul udah supet. Oh, wis bois pokoke. Wis bois. Nggih. Wis bleling pokoke. Menika mboten ngirangi pakurmatan mbok menawi Bapak Camat tasih lenggah wau wonten ngajeng acara dereng apa napa niku paring pangandikan. Menika kadosipun Bapak Camat saged minggah pepanggungan paring. Oh nggih, monggo Bapak Camat watur minggah monggo. Yuk. Layang Serpek. Sekalian Bapak Lurah nggih mboten napa-napa kok Pak Yati Mas. Nggih. Pak Dalang. Wilujeng dalu, Pak. Nggih. Selamat malam, Mbak Ya Elisa. selamat malam Pak Camat. Nggih. Kula kok ndredeg nggih, Pak Dalang. Apa deredek Nggih. niku, Pak? Ngertos, Kok deredek kenapa? Ndredeg ngertos, Nggih. Mbak. Ngaten niku no deredek. Grogi. Gorgi. Nek nonton Mbak Elisa niki teng YouTube, Pak. Oh, ngaten. Nggih. Sapunika saged langsung. Alhamdulillah. Sapunika saged. Bentene napa sami? Dalem Benten napa sami kalih ten Nggih. YouTube gambar nika, Pak? Cetha Benten. Oh, bentene napa? Nggih, kata. Nggih, monggo Bapak Camat menawi wonten Nggih. pangandikan. Tapi Mbak Elisa ini anu ya. Terus anu no Pak Dalang. Saged dados inspirasi Nggih. kagem kawula muda. Nggih. Beliau kan ndak asli Jawa ya. Nggih. Ya, saya lama di Jawa Barat. Tapi Jawa ini pinter banget Pak Lurah. Nggih, dados beliau bisa jadi inspirasi kita semua. Oh, Nggih. pantes panuwun. Nggih, Pak Dalang. Kaleresan kula sowan radi randat. Dalu Boten menika menapa, wonten kalih acara ingkang sami merti desa. Oh, Kula wonten dateng Singgil pundi, Pak? Kulon, tanggi sebelah, Pak. Oh, Singgil kulon wonten lajeng wonten Singgil. mriki. Nggih, nggih. Kula nyuwun pangapunten. Nggih, boten dados Direspon kula menapa. radi randat. Nggih, Nggih. Tak derek matur Mbak Elisa ya, Pak Dalang nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan
Pak Kapolsek kalau wau lenggah sampun rasakan kegiatan ugi Pak Dan Ramil, Pak Kades Wonoboyo minangka Sohibul Bait, tuan rumah. Niki rekore Pak Dalang kalih Mbak Alisa niku langkung kathah timbang kula. Kula nembe setahun wonten Ngombol. Oh ngaten nggih. Nembe nderek wayangan wonten mriki. Oh. Ingkang rumiyin mbok pilih mboten kejatah nggih Pak nggih. Pun liwat ngeten. Dados niki umur saya bertugas di Ngombol nembe 1 tahun, Mbak. Alhamdulillah saged silaturahmi. Kalau wis sanjangi bayarannya sami nggih Pak nggih. Nggih. Tapi ingkang paling utami ngeten Pak Lurah. Dengan tradisi Wonoboyo ingkang pokok sederekanipun. Nggih, ingkang baku menika Pak. Nggih, kita kedah bersyukur dalu menika saged nyawiji kempal wonten ing Balai Dusun Wonoboyo. Sinaosa suasana Jawa. Tapi mugi-mugi Jawa ingkang berkah. Amin, amin. Jawa ingkang saged ngademke manah kita. Awit menapa di suasana sekarang masa pemilu penuh dengan kompetisi, tapi kula pitados sakbare merti desa Wonoboyo tambah mulya ugi Ngombol ngaten nggih. Mugi-mugi dengan kegiatan-kegiatan rejeban wujud merti desa hiburan napa sucalan utawi ringgit purwa saged nyaosi tuntunan kagem masyarakat. Amin, amin. Kula termasuk enggal wonten Purworejo, rumiyin derek bapak kula wonten Jawa Barat. Kula nek matur kula mboten saged sae nyuwun pangapunten, Pak. Menika sampun sae, luar biasa nggih. Kang pokok derek Mangayu Bagyo, Pak Lurah Selamat lan Mbak Elisa Ngombol niku ada 57 desa. 57 desa. Banyak. Tahunnya saya tak kira itu kecamatan dengan desa terbanyak sedunia. Tak kira. Ternyata jumlah 57 itu keempat terbanyak se-Indonesia. Mila dengan kathahipun jumlah desa menika mboten sekedhik tantanganipun. Nah, kuncinipun kula kinten guyub rukunipun warga menika dados hal ingkang paling pokok. Nggih. Kanthi menika mugi-mugi dalu menika saged dados semangat kagem warga masyarakat lan khususipun datang warga Wonoboyo. Kalau wingi anu Pak Dalang dados cara ketigonipun radi panjang. Lagi panjang. Nggih. Sempet kanca-kanca tani menika kekirangan toyo. Nggih. Mugi-mugi niki Jawa nggih sampun ajeg ngaten. Nggih, nggih. Cara Indonesia konsisten. Tapi mugi-mugi mboten napa nggih? Mboten dados bencana. Nggih. Sinaosa Ngombol menika terkenal rawan bencana banjir, tapi mugi-mugi kanthi donga pangestu sedaya warga masyarakat, suasana Ngombol tahun menika sinaosa ugi kathah pil pemilu legislatif, pemilu presiden, pemilu daerah, ugi pilkades. Mugi-mugi warganipun tetep nyawiji, nggih, tetep kompak, nggih, lan mugi-mugi Ngombol tetep jempol. Sinaosa pas pemilu mboten parang jempol-jempolan ngeten, Pak. Nggih, senajan to benten-benten napa nggih, benten-benten pilihanipun. Nah, ampun ngantos wong ngedadosan napa nggih, mengkerengan aja nganti ana kedaden ingkang boten sae. Ingat dipun suwun guyub lan rukunipun. Amin, amin. Amin. Nggih. Mangke mbok pilih wong nek kula teng mriki kalah kalih Pak Dalang. Teng pundi-pundi niku sing menang Dalang nggih. Tapi wong nek pimpinan niku menang dispo, Pak. Menang perintah lah. Mangke babakan ngregengke kula tak wakil niku ahline mawon. Oh, ngaten lagi. Kang pokok derek tetunggal Mbak Elisa, Pak Lurah lan sedaya tokoh masyarakat, sedaya warga Wonoboyo derek Bingah, derek Mangayu Bagyo kang paling utami sarang-sarang ndedonga nggih. Mugi-mugi kanthi merti desa menika Wonoboyo tambah maju. Amin. Masyarakatipun mulya sedaya. Amin. Mangke panenipun nggih napa nggih? Melimpah. Melimpah ugi Jawaipun Jawa berkah. Manah kita tetap adem ayem tentrem. Amin, amin. Kok pilih ngaten Pak Dalang. Nggih, Pak. Nika kathah kanca-kanca kades ugi ingkang rawuh, ahli-ahli sedaya. Matur sembah nuwun sanget. Ada yang masih bujang lho, Mbak. Oh, napa nggih? Iya, ada yang masih bujang. Mangke pun timbali mawon minggah mriki. Ya. Nggih. Nggih, Pak nggih. Ngeten Pak Dalang.
Nggih, berkah pangestunipun kula suwun mugi kula sak rencang diparingi lancar nggihipun nyambut damel, diparingi sehat. Amin, amin. Samangke sinaos wonten rencang badhe tampil kula tak request bareng nggih. Request lagu napa, Pak? Caping Gunung. Oh, Caping Gunung. Oke, nggih, siap. Ya. Siap laksanakan. Nggih, Mbak Alisa nggih. Matur nuwun. Kula cekapi nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Todok. Matur sembah Pak. Sing jeneng kabejal ora kena dimerekke ya. Lah nggih. Kepinteran iso disinau. Saged. Keterampilan iso disinau. Saged. Heeh to. Nek kabejan ora iso disinau. Boten kabeh saged angsal kabeh. Sampeyan ki wis bayare larang isih disawer. Ha niku to. Ora ya bejo boten to. kepenak, tapi nggih pripun nek boten ditampi niku menolak rejeki. Ah, menolak rejeki. Nggih menika kula wau padahal diselenting-selenting Pak Lurah, Pak Camat niku saged nembang lho. Oh ngono. Jebulane daripada nembang milih nyawer. Nggih mboten napa-napa niku nggih angsal. Sing dikersake mau napa, Mbak? Caping Gunung. Caping Gunung nggih. Niki sing arep diaturi munggah panggung sapa meneh? Pak Lurah napa mumpung isih ana kesempatan sekalian napa kesempatan medhar sabda? Nggih, Pak Lurah kok menawi saged minggah pepanggungan Pak Lurah. Pak Yati. Ayo todok. Lamit sewu senyuwun titip pangestu dumateng sesepuh kene sepuh mugi tinepin saking sedaya tulak sari. Sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, sugeng dalu Pak. Bisa. Dalu Pak. Rada sombong Pak kula WA mboten dijawab. Lah nembe ten margi lho. WA sinten Pak kula napa Mbak Elisa? Kula pun ditakoni masyarakat dugi pundi bidang tamune Pak kula WA mboten dijawab. Niku pancen sok angel niku. Nggih, kula nembe wawancara kalih mahasiswa Jepang niki lho Pak ten margi. Nggih nembe mboten bikawa. Nggih. Kula tak nanggapi menapa tetes pangantikan saking panjenengan Bapak Camat. Matur nuwun sugeng dalu. Sampun kersa rawuh wonten Wanabaya. Berarti rikala wau siang telepon kula ditepati. Matur nuwun saestu Pak Camat, saya matur nuwun donga panjenengan. Insyaallah panjenengan minangka sepuh wonten ing Ngombol donga panjenengan dipun ijabah. Rikala wau panjenengan ndongaaken Wanabaya mulya, masyarakatipun bahagia. Amin amin ya rabbal alamin. Matur nuwun mugi kinabulan. Amin. Ingkang salajengipun kula jero kaget niki Bapak Dalang. Kula weruh panitia niku sedang bakar menyan kaya udan. Lha saking lempak ngumpul niku kemebul. Niku udut napa menyan? Pasan kula caketi udut bareng-bareng. Lah wasna kula ayam kula singipun tirakatan bakar menyan, kemebul, pasan kula caketi oleh ngumpul udut bareng. Ya nggih. Nggih intinipun dumateng sedaya warga masyarakat Wanabaya pilih tahun 2024 menika dipun ngendikaken Pak Camat menika tahun politik termasuk Pilkades Desa Wanabaya. Awit tahapanipun akhir tahun 2024 niku sudah mulai tahapan Pilkades. Dados terutama kula tak matur soal Pilkades menika hakipun mencalonkan menika hak memilih dan hak dipilih menika hakipun warga masyarakat Wanabaya napa malih sak menika nasional. Dados semua masyarakat Indonesia itu bisa mendaftar mencalonkan diri di Wanabaya. Kula tak pesen monggo sok sinten kemawon ingkang kesedu badhe mencalonkan diri menjadi kepala desa Wanabaya ingkang kula suwun saged lumampah kanthi adem ayem
Saengga masyarakat Wonoboyo menika saged tentrem. Sok sinten kemawon menika kagungan hak. Awit menapa menawi mboten wonten perubahan menika mbok pilih bulan November menika sampun mulai tahapan. Awit Pilkades menika menawi riyin pas kula menika 31 Januari. Walaupun nanti dilantik seperti saya dulu dilantik 28 Mei 2019 berarti dari Januari sampai Mei. Seandainya seperti dulu saya masih menjabat kepala desa. Jadi intinya monggo saling menghormati sinten kemawon ingkang kasedu kula tak pesen dumateng para timipun. Awit panjenengan niku minangka tim ibaratipun panjenengan niku sales. Tawarkan barang panjenengan tapi jangan ngelek-elek barang orang lain. Jadi kita bermain dan pangapunten kanthi sae lah adem ayem. Nggih, ingkang itinipun kandhang menika tahun politik supados masyarakat menika minangka lambang masyarakat supados sae. Kula tak nyuwun pamungkutan lagu Pak Dalang, Mbak Elisa. Kula rikala rumiyin nate nglamaraken manten menika kedah maoske setunggal-tunggal nyebut ki. Lah kula dadakan leaken le nyuwun bantuan kula niku dadakan pramila kula pados wonten YouTube. Lah menika ingkang sipatipun damel kerukunan mboten pedhot menika ali-ali. Ali-ali. Nggih, kula mangke tak nyuwun ali-ali. Mugi-mugi anggenipun seduluran tetep mboten pedhot. Amin amin. Dados tetep bunder kados ali-ali menika mboten pedhot. Nggih. Ngaten kemawon Dalang sipados mangke panjenengan kula menika damel perlambang masyarakat Wonoboyo supados anggenipun seduluran. Tetep dados sedulur sak lawase. Amin amin amin. Matur sembah nuwun sanget wekdalipun. Nggih, nggih. Matur sembah nuwun Pak Lurah. Nggih. Walah kaya raga-raga lho. Oh ya ampun. Kabejan ora kena dimerekke. Matur sembah nuwun. Laris manis wis berkah Pak. Pak Yatiman niku lho. Uyagane radine ya ora diiringi medune. Lah niku to, jan. Niki dilumpukke ngaten nggih, pesih dibuka niki sing ke kersa pengen lagu napa pengen daftar mungkin tiket swarga niku nyawer seniman. Kuwi tiket swarga ngono kuwi. Kadosipun ngaten. Jek menika dipinangkani setunggal bapak setunggal. Sing caping gunung sik apa? Caping gunung Nggih. Pak Camat. Nggih. Menika dipinangkani. Ngangge jenggleng. Lah sing jenggleng sinten Pak Trimo? Panjenengan nggih Pak nggih. Siap Pak. Jenengan jenggleng nggih Pak. Ayo to Pak. Pak Trimo. Ayo Pak. Nganti Mbak Elisa ki karo Mbah Trimo ki apal. Apal terkenal wonten YouTube niku. Mbah Trimo. Nih saiki majuan Mbak Elisa. Nggih. Sing taun winginane kaosan ijo. Saniki pun ngangge Nganggo batik. batik, heeh. Kaosan ijo karo ngombe ciu ayo. Joget ngaten iki wis. Seneng banget Pak Trimo. Nggih, menika caping gunung jenggleng. Kok ya Mbak Putri ki ora cemburu apa piye? Mboten to, Pak. Aman nggih. Nesu terus. Malah nesu terus nggih. Nggih. Tintingane Pak Bagong. Saben bengi nyawa Mantap jelas. Mantap jelas terdengar jleng. Sayange sing jenggleng niku sinten? Nek wong wedok arep jenggleng kok kaya kurang wangun ngoten lho. Kurang wangun, kurang pas. Mbah Trimo. Jenengan jenggleng kula tak maktep ngaten nek ya penak banget to. Ya karepe jenengan sing jenggleng sapa? Mbah Trimo. Oh Mbah Trimo isih iso jenggleng apa piye? Ah wis ra kuat. Nganu ajrih nek ditonton streaming kan. Ah iya. Yen memacan. Oh menika wonten ingkang ajeng jenggleng kadosipun Pak. Nggih, minggah.
Monggo Pak. Wah menika nek ning wonten sing jenggleng kula rame niki wonten panggung. Nggih. Sugeng dalu Pak. Wah matur suwun. Niki panjenengan kersa jenggleng kalih kula Pak. Nek kula jenggleng setuju mboten. Setuju to Pak. Kula nek namung jenggleng piyambak nggih mboten benak to Pak. Niki kula ning napa nderek dawuhe Pak Camat kalau wau wakil. Nggih. Nek wakil niku awak karo sikil. Awak karo Sikil nggih. Ning komputer ten mriku Nggih. niki diparingi saking Duka sinten iki kan ngaturke jenengan. Waduh wangi. Kok sapa-sapa ngamplopi niku pripun niki lho. Kowe Pun ngatur mawon nggih. Nggih, matur suwun. Jenggleng nggih, Pak. Lho, Jenengan terus ngaten nggih. nggih nek saged, nggih nek saged. Yen memajan mung karo janur gone Kita tau durombongane iki. nanu jenengan pon Kang Senan kalih sing kok ngendang nggih. kok iso pas ngono Kok lho. iso pas ngaten Pak? Alah ngono kok pas ya cetha ora kepenak ngono kok ya. Kalih kendangane pas ning kalih kula mboten tek pas ngaten. Dereng patiya pas ngaten. Pancen sok selintul kowe iki kok ya ora kelingan nek aku ki sedulurmu. Mosok kuwi sedulur. Lho, aku ra ming kidul kemanukan. Oh, sedulur ke manukan. Eh, Oh alah. mongko kowe saka Seko toli-toli. nah, manukan karo toli iki apane? Napa tesih sedherek? Oh ya kudu sedulur kok wong cedhek nggone. Pak kok. Wisnu, Iya. emange kemanukan karo Toli-toli. toli-toli. Niku Heeh. sedherek. Tesih sedulur nak sak Kemanukan karo toli-toli. kuwi jane iki wong siji ning beda jenenge. Oh, jane padha. Manukan karo toli-toli to. Nggih. Piye dene iki wong siji ning jenenge beda ngono. Beda. Heeh. Nek cara kene kemanukan. Kemanukan. Oh, dadi arti nama lain toli-toli kemanukan. Heeh. Ning sing mesake nang kene ana wiyaga. Nggih. Sing jenenge kancil iki nggawa bak nang kono kuwi kudanan gua adus. Ora apa-apa ya Mas ya. Sampun karo nggawa bak. Enggak diteruske ndak kesuwen kudu tak liyane. Mbak Lisa, ora tembung asmane Pak sinten? Panjare gede pangan. Jenengan kula jengleng rak setuju ta iki? Napa? Nek kula jengleng jenengan setuju. Setuju banget. Nggih niku kula jenenge niku Pak Dalang. Oh, setuju. Nggih. Oh, jenenge setuju. Heeh. Oh, nggih kula. Ya rama itu nek bintang tamu ke kandhane oke dadi sok ora kelingan. Kula kemutan Pak setuju wonten mriko wonten keman. Mbak Lisa. Nggih, Mas. Takone Yusmane pinten kok untune wis do tetel ngono. Panjenengan yuswane pinten kok wacanipun tel-tel. 25. Oh, 25. 25. Kuwi diwalik apa piye? 20 kali 5. 50 punjule 3. Oh, pon 50 eko. Heeh. Kembang wetu sempak iki jenenge mau durung. Nek nyawer wiyaga mesti pas. Ning gandeng ora disawer ora bakal pas. Benten-benten. Ora apa-apa iki iki. kalih mriko benten dalane. Wong karang mau ming sangu 20.000. Kudune mau dibagi Pak 20.000-ne. Heeh. Sing kene ya 5.000. Alah ora nggo apa nang kowe. Terus. Yeah.
setuju aku ya gila. Malah kowe men kecepet ketemu dudune. Ya nek ngono malah marake aku ra payu no. Lah ya malah marai kepengin to. Kok gelem-geleme karo Pak setuju kok ngono lho calon jodoh. Lho penak lho karo aku. Hah? Penak. Masa? Oh mergo aku wis ra ndek untu kuwi mau. Ih, Iki urung tahu kok ya. malah keri. Men tau. Panas Anane neneno orang. Hawane arak mepet mergo iki adem. Oh no, ben anget ya Pak setuju. Terus Panas hutan panas lengaling sepi otak. aku gila tenan ae. Aku Bengi iki gilapen nih Mbak Elisa. gimana? Gilapen bengi iki. Gilapen itu apa? Wedi. Wedi, aku wedi tenan wae iki. Lah wong urung tahu-taune kaya ngono. Iya. Nek wis tahu iso tuman, urung tahu ya gila. Alah rasah wedi aku kuwi ming polahe tok nek ditenani ra ditenaga. Yakin. Ya tapi nek pas joget kaya jak-jak gitu. Ming jak-jak tok kuwi mau tenagane. Dijamoni. Oh tidak. Jamune takon karo Mbah Trima lho. Nah, kula wau pun ngombe madu sak botole. Kloloden malah. Nasyan wadon sarta Warane lali akeh kulane aja lali agamane sarta budayane Inu maneh banyu Oh
Apa? Mulai panas. Tadi katanya kedinginan. Sekarang mulai panas ya. Sudah terlalu panas napasnya meh pedot. Menggeh. Hah? Menggeh. Menggeh. Bos. Menggeh. Ngokoki mekeh. Ya, terap Menggeh. gitu. Terus Sekar bisa nyawa. Sekar bisa nyawang gunung desa dadi raja. Awas. Saiki ponge, Mas. Oh. Ayo Mas tuju. Jaket Ya kuwi umure 25 ning Punjul. Diwalik 52. Ya. Tambah setahun. Oh 53 Nggih, lah kok jujur banget kowe arep tesih kiat to, Pak. Ayo tak kuwas. Dijamoni. Nggih, sendika. Jamoni lho. Mas wis. Kok kena ngasih tahu suruh jamoni jenengan mesti sok jajamu. Oh ora, maksud iki nek kae bapak iki kurang kuat. Oh nggih. Jamune sapa? Jamune sapa? Jamune? Jamune apa kok jamune sapa? Ambok menawa. Jamune apa, Pak? Jamune apa ngono to? Heeh, kok ngono jamune sapa? Urat madu. Lah urat madu ki mung marai merembes nang mripat ya. Abing karo arep bubuk wae. Ya terus ke. Sekar bisa gunung desa dadi raja. Sembah nuwun Pak Setuju. Sampun ngerencangi kula. Sami-sami namung derek dawuh Pak Camat kula penderekipun lepatipun nyuwun ngapunten. Ming krusui. Ling-ling saya pamit ya ke Mandarin dulu ya. Hoshiwacha. Dudu Mandarin iki Jepang. Oh iki Jepang? Iya. Walah. Mau kenalan? Tak kenalin. Pak Wisnu mau kenalan enggak? Ini teman saya dari Yo nanti. Asmanipun sinten Mbak Jepang? Mbak Jepang. Misaki. Ibu PKK Jepang sekarang masih Osin kah? Siapa namanya? Misaki. Walah micin kuntek. Kuwi ngene keras sakti. Itu Masako lho. Misaki. Misaki. Oh Misaki. Alhamdulillah ya. Terima kasih atas kehadirannya. Tapi nuwun sewu sesuai dengan bahasa Jepang sakukurata. Apa sakukurata? Emang ono basa Jepang? Sakukurata ki ora duwe duit ngono. Duite.
Nggih, mangke tak kekatan Gojek boten prayogi kathah sanget ngebati minggah panggung. Matur sembah nuwun. Nggih, Pak nggih, dawuh sami-sami nggih. Wah, luar biasa Pak Wisnu. Luar biasa Semakin isih meriah, nggih. isih ampuh isih rasa.